Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-malifani rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fi karim. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, untuk selanjutnya di sini menjelaskan tentang kebatilan-kebatilan dari orang-orang kafir yang berhubungan dengan Al-Qur'an. Ya. Ayat 3 terusin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا dan seterusnya iku ngucap jenis sejeplake dhewek ngono kasarane wong kafir wis kaya diaturan ban lambene ya akibatnya ya mesti lah ya omongan ngono kok ora di balas nang Gusti Allah ora mungkin ngucape ngene waqala lan ngucap sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina ngucape ngene titik loro kowe upamane dadi kiai nang masyarakat lagi dakwah diempret ngono piye lagi empret ngono wis rasane ya lha iya kok lagi dakwah ya kok diomong empret siap ya iki Kanjeng Nabi nggawa Al-Qur'an karo diomong ngene in hadza ora ana utawi iki Al-Qur'an aimal Qur'anu tegese ora ana utawi Al-Qur'an arana iku illa ifkun kejaba gegoroan kibun tegese gegoroan ala lumbune tok la isine ya Quran apa iku ngoring ngomong sing jare iftarahu kang gawe-gawe hu ing ifkun sapa Muhammadun Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karyane Muhammad ikulah karyane serenak pantek ngomong ya Allah Gusti ya wa aanahu jadi proses gawe Al-Qur'ane pun dibantu wedijan dibantu dengan ahli kitab wis sekarang bedak banget ya kan mulane kaya ku ngendi kok wa qala lan jeplak banget mangkele melu esmosi melu apa esmosi ya kita kan belum bisa membawa diri untuk kaya-kaya lagi ngano keiku ya keiku kan mana jan wakola lan jeplak mangkel dibahas sih masalah moso nek ngomong kan yang nganggu aturan dipikir di sini ki orang nganggu aturan belas sih ngomong Al-Quran gaweane Kanjeng Nabi gegoroane Kanjeng Nabi mu oh, mangkel banget lah ya sampean lagi dakwah nang masyarakat diempret ngono lah diempret atau lang lumbutok lang assalamualaikum provokator aja percaya ya kayak ngomong tok kira-kira gimana nah iya ternyata tidak sekedar penerus nabi nabi dulu bahkan lebih parah lagi umatnya lo maksudnya umat lebih parah lagi jadi kena gua pengayem-ayem wong sing padha dakwah upamane isih dilawan bae nang masyarakate ya wis sabari sabari Kanjeng Nabi yo sabare pol sing kadang malah ora sabar malaikat gitu malaikat sabar mau ngasih berki gunung napa di berki gunung Uhud kon ya Kanjeng Nabi ora begitu sabarnya beliau ya nah kapan diakui umat Kanjeng Nabi ya dadi wong sing sabar tapi jangan juga sabar ibu ya wa ana hulan bantuhu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi ing atase ifkun ya gegoran rupa Al-Qur'an maksude
sapa qaumun qaum akharuna kang weneh kabeh. Ya. Iku sapa wahum utai qaumun akharun iku min ahli kitab saking golongan ahli kitab. Paling wi ahli kitab sing bodho marai sing bodho ngerti masalah Kanjeng Nabi kok ora iso maca, ora iso nulis ngono. Sebenarnya mereka tahu itu. Tapi ya sekali lagi mereka takut kedudukannya terancam. Kalau sampai kedudukannya terancam, gampang aneh, pahale wis rampung. Enggak bisa memperdaya orang lain untuk dia bisa meraup untung masalahnya. Ya. Sing intine jane dunya lah, ya. Apapun itu karena dunia. Wes, contoh sekarang umpama kasus yang lagi rame yaitu apa? Ferdi ngerti kafe, iku kayaknya ngerti Lukman. Lukman ya ngerti Ferdi Sambo. Orang ngerti ya? Tahu ya? Tahu. Nah ya, kok pindah enggak di sana lagi? Ya. Kasus Ferdi Sambo coba kalau semua jujur rampung mboten? Rampung mboten kira-kira? Jujur kabeh wis lah. Rampung enggak? Rampung kan logikane? Lah iya. Masalah apa? Ada kepentingan. Ya ada kepentingan kayaknya mbok tapi anu ramu dengiki. Ya, ramu dengiki. Itu seperti itulah, ya. Sebenarnya mereka menyadari nek Kanjeng Nabi ku ora iso maca, ora iso nulis ngono. Ya. Qala ta'ala dawu sapa Gusti Allah ta'ala. Faqad ja'u. Mongko teman-teman teko sapa qaumun akharun? Sapa alladzina? Fa alladzina tutu qaumun akharun. Faqad ja'u mongko padha teko sapa alladzina? Zulman kelan nganiaya. Tidak menganiaya bagaimana? Wong gara-gara Al-Qur'an dudu gaweane Kanjeng Nabi, mereka sebut sebagai buatan Rasul dan katanya dibantu oleh ahlul kitab. Sebenarnya zalim itu, ya. Tidak cuma menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya, omongannya tidak sesuai juga namanya zalim, ya, sama. Wazuran, ya, lan kufur yang disertai dengan kedustaan, kebohongan, kufur lan kegoroan, wazuran lan lacut nek cerong jowo sih, ya. Artinya wazuran lan kufur karo goroh, kufur karo goroh. Maknane zur iku kufran tegesi kufur wakil ban lan goro. Artine aibihima kedua-duanya ya tegesi kelawan karone kufur wakil ban. Ya, betul-betul mereka zalim, mereka zur, mereka kufur lagi bohong. Ya, bangetan, kebangetan. Ya. Sing biasa ra trimo malah para malaikat, kadang sahabat-sahabat iku ora trimo ngasih. Ya. Banget sayange para sahabat karo Kanjeng Nabi, malaikat sayange karo Kanjeng Nabi sampai kadang sing ora trimo iku. Kanjeng Nabi sabar saja, ya. Sabar wae. Terus waqalu iki omongan selanjutnya yang jengkel nong banget. Waqalu lan padha ngucap sapa allazina kafaru. Aidan hale maneh ngucape ngene. Ora namung jere Qur'an iku ora ana liya kejaba pancen gegorane Kanjeng Nabi, gegoran sing digawe nang Kanjeng Nabi dibantu oleh ya ahlul kitab. Mereka ngomong juga bahwa huwa utawi Al-Qur'an iku asatirul awwalina. Piro-piro gegorohane wong-wong biyen, wong-wong dhisik, ya. Kebohongan orang-orang dulu. Ya Allah, sekarang pedek banget yakin. Akadzibuhum, tegese piro-piro gegorohane al-awwalin. Asatir itu jamak dari mufrad apa? Utawi lafal asatir iku jamu usduratin. Iku jamu usduratin. Hamzah dhammah jama'i mufrad usdurah bin dhammi kelan diwaca dhammah. Serah enak pokoknya di rumah kewe serah enak ya omongannya orang kafir itu. Nek mbok resapi temenan yakin mesti kudu apa ngebom orang kafir itu. Kudu ngebom temenan rasanya ya. Sopo ramangkel lah ya.
iktataba kang nulis. Padahal Kanjeng Nabi ora bisa nulis. Tapi maksudnya iktataba nang kono intasahoha maksudnya. Nulis di benak beliau maksudnya ngono, tidak menulis secara zahir, menulis dengan tangan bukan. Iktataba kang nulis sapa Kanjeng Nabi ing asatir manane intasahoha tegese nyalini sapa Kanjeng Nabi hu ing asatir min zalikal qaumi saking mengkono-mengkono qaum tembe faghayyarahu mongko ngowahi sapa Kanjeng Nabi hu ing intisah atau iktitab ya apa yang beliau salin ujare wong kafir gole ngomong ya Allah iku cerita-cerita orang dulu yang oleh Nabi itu mereka enggak ngakui di beliau Nabi kok. Yang oleh Muhammad kita yang enggak enak lho nerangke Muhammad itu lunjak banget toh. Yang oleh beliau saja lah kita sebut beliau saja. Yang oleh beliau itu disalin terus di piye men carane keton bedang ngono. Karo beda apa ya. Jadi ujare nyalini cerita-ceritane wong biyen terus diowahi, dikemas nganggo kaya Al-Qur'an ngono, dikemas kaya Al-Qur'an. Dikemasnya maksudnya orang terus karena zaman Kanjeng Nabi kan Al-Qur'an masih tertulis di lembaran-lembaran, belum dijadikan satu belum ya. Pokoknya kan terus wong tertarik ngono, ujare. Dirubah mungkin rubah bahasane ujare wong kafir ya, bukan Kanjeng Nabinya melakukan itu enggak. Itu kebohongan dari orang-orang kafir ya, mengatakan tentang Al-Qur'an bahwa Al-Qur'an katanya adalah buatane Kanjeng Nabi, gegorane Kanjeng Nabi dibantu oleh orang-orang ahli kitab. Dan beliau katanya ya itu menyalin dari cerita-cerita orang dulu. Sekarang beda banget. Ya, sampean ora esmosi mau caya tayat ngene iki esmosi karo wong kafir, wong kafir sing biyen ya. Wong saya kita ora pati peduli pada ya. Sing jaga Al-Qur'ane wong Islame ya ora pati ya, ya. Saiki ya ora pati ya. Lah ya wis kon nyekeli dengan derestek bae wis angel ya. Ora nek ora ana kegiatan deres Qur'an kira-kira sampean setiap hari deres nang mboten. Wis nek contoh nang omah bae sampean deres Qur'ane pirang juz, nek pas bali kan kadang ana seminggu ana pemenang sing suwi banget kene. Anu rambungan Ramadan kan ngasih Syawal pe tanggal 15 tembe mlebu. Iku sampean deres Qur'ane pirang jam jajan kira-kira nang omah. Tapi iblis kotake pirang tahun, ora usah jam manus genah suwi banget. Ya, lah itu seperti itu. Artinya kita sendiri juga enggak begitu menjaga, ya. Iki bener-bener ayat sing diturunke apa Al-Qur'an iki bener-bener kitab suci sing diturunke dening Gusti Allah. Dudu gaweane Kanjeng Nabi. Sekarang kan mestine sampe nek maca iki kudune esmosi, esmosi. Ya, ora esteh, esmosi, emosi, ya. Emosi kudune. Faya mongko utawi asatir. Jadi cerita-cerita orang dulu itu modelnya karena mereka tahu Kanjeng Nabi tidak bisa baca, tidak bisa tulis. Iku tumla diwacaake, diimlaake. Ya. Apa asatir tuqra'u tegese diwacaake apa asatir. Alaihi ingat saya Kanjeng Nabi. Jadi modelnya kata mereka bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dikasih tahu, dibacakan, diimla oleh ahli kitab katanya ya, supaya beliau menghafal karena Kanjeng Nabi tidak bisa membaca dan menulis, model sistemnya dihafal. Engko tembe sore ikune angan-angane wong kafir iku Kanjeng Nabi ngekon ahli-ahli tulis kon nulis terus wujud jenenge Al-Qur'an ujare. Lah genah ngomong-ngomong langsung wis konangan lombone anu wis genah ya. Wong ngomong iku kena dititen iku nglombo apa ora ya. Banget wis kebiasaan lombo iku biasane ngasih ya Allah wetengku mumet temen biasane ngasih ngono. Nang dini mumet kan sirah. Lah kok dhe ngasih ngomong wetengku mumet temen jan sirahku jan rasane kok krus-krus kan ora krus-krus nggo weteng ya. Nah ya itu karena sudah begitu terbiasa sampai lupa peletakannya yang mana ya. Jan kupingku bisu, lho kupingku bisu. Ya, itu kelihatan. Wong iku nek SK kebiasaan lombo keton. Ya alasan apa ae anu keton ya. Lah ini nyatanya mereka cari-cari tadi iktatabah nyatanya. Beliau salin tapi terus fahiyatumla terus diomongke ora ding gampangane anu diwacake terus Kanjeng Nabi ngapalke. Bukrotan ing dalam waktu isuk wa asilan lan waktu sore.
mana nih hudwatan tegesi waktu sore, ya apa isu wa asyian dan waktu sore. Pagi sore kaya minum obat dua kali sehari. Jadi diwaca ke apa? Cerita-cerita orang dulu Kanjeng Nabi ngapalke diwadahi nang Kanjeng Nabi diapalke nang Kanjeng Nabi ya Allah Gusti sekarang beda ya urung emosi tekan kene urung emosi apa ngantuk malah udine emosi man urung emosi kek aduh emosi yalah ya jadi benar-benar meresapi ya kudune mandan terbawang Allah Ta'ala dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala radan krana nolak alaihim ing atase alladzina kafaru ya Allah menurunkan firman-Nya yang untuk menolak dari ucapan orang-orang kafir yang tadi mengklaim Kanjeng Nabi ciri gawe-gawe Al-Qur'an, gawe gegoran Al-Qur'an, terus jadi iku critane wong-wong dhisik alah pokoke sing ra genah maulah Gusti Allah nurunke ayat iki Qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi innahu kana ghafurar rahima Qul dawa sirra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anzalahu wus nurunake hu ing Al-Qur'an sapa alladhi zat Ya'lamu kang pirsa sapa allazi asirra ing barang gaib al-ghaiba ing kegaiban gaib sudah bahasa Indonesia ya yang menurunkan Al-Qur'an adalah Allah zat yang maha tahu masalah yang gaib baik fis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi yang kita sama sekali kadang enggak terpikir ya yang kita sama sekali enggak tahu nang bumi langit wis kowe paling karo aku karo ya sing zahir-zahir tok ya kandungan bumi ya wis diteliti ana iki ne ana macam-macam nang isor kan tetap apa jenenge melalui proses dibongkar barang Gusti Allah ora perlu ya pirsa kedalaman bumi ini isinya apa saja enggak perlu dibongkar wong biyen sineliti kan bongkar di situ jare orang bongkar keduk oh kedalaman segini isinya ini jerumune oh kalau kedalaman segini isinya ini kalau terlalu dalam sampe nek gawe sumur bor ngerti sumur bor kalau kedalamannya melebihi batas itu maka malah enggak bisa ditarik karena apa ternyata di dalam itu isinya air semua jare ana sing wah iki nek kejerut sithik bae ora iso narik mergo apa jero iku kali jero iku gede ngomong tukang ahli sumur iku pas iki pas ki seneng aja ngisor banget terus jare ngono ya aku sih ra ngerti yang sing ngomong ke ahli ngeduk sumur ya ya nyatanya lah kita enggak habis pikir sing jenenge lumpur lapindo jadi kan tekan saya urung rampung ya urung mandek ya urung ana sing dalan ngono ha monggo kae digawa bali nggo nyuburno apa wit bayam apa kangkung ngono ya eh tuku kangkung nang pasar sih beres ya ngapain menganan datang goleki lumpur lapindo arep nggo nyuburke apa wit-witan kakan biaya ya iya Masya Allah luar biasa ini Gusti Allah lihat sini ya maha segala-galanya ya kalau kita melihat diri kita kan rana papane belas kita mampu ngapa-ngapa kayak gini ya karena kehendak Allah ya terbuktilah terbukti nah, kemampuan kita memang disetir oleh Allah Subhanahu wa taala ya innahu sak temene Gusti Allah iku kana ana sapa Gusti Allah iku ghafuran zat kang akeh oleh paring ngapura iku ghafuran zat kang akeh oleh paring ngapura lil mukminina maring wong-wong mukmin atau pira-pira wong mukmin ya mukmin dijamak muzakkar salimkan tinggal tambah ya nun karena jar mulane huwa majmu'i abiwawin wa nunin fi halati raf'i wa bi'in wa nunin fi halati nasbi wal jar yang sudah punya hafalan takrif dijaga yang sudah punya hafalan jurumiyah dijaga ya sampean iku lah sing menjaga apa keilmuan sing supaya ne bener-bener panjenengan ana ilmune ora asal-asalan ya
Mergo saiki wis akeh banget lah ya orang-orang yang sudah terkenal sing akhire konangan jebulan ora pati bisa ngaji. Ya. Ketahuan ternyata enggak bisa ngaji. Ya. Dijogo lah sampean duwe waktu ya, waktu sing paling efektif ben anak bar salat sampean mandek sedhela bae, sedhela bae sing yo apalan takrif. Takrif kan paling jumlahe pira nang ngene di jumlahe pira? 1000 apa to? Pira? 7 likur. Selikur dibagi 5 waktu upamane dibagi 5. Nek ora ya 2 waktu tok bae, bar subuh karo bar zuhur. Ya, bar subuh karo zuhur. Angel ya bar magrib karo bar isya. Ya, bar magrib karo bar isya. Khusus enggak apalan takrif. Takrif kalam. Ya. Kalam takrif kalam dan nahwiyin upamane tekan kalam kok kalam tok. Ya. Takrif kalam dan nahwiyin. Ya. Al kalamu huwa lafzul murakkabul mufid bil waqi. Coba kalian hitung di menit lah. Kan keton jane ora pati suwe. Sampeyan apalan takrif 10 kayane 5 menit rampung ya. Ya ngono percaya. Takrif rafal. Wa sautul mustamilu ala ba'dil hurufil hijaiyati awal wal alif wa akhir wal ya. Terus takrif mufid wa ma afada faidatan tamatan ya sunu sukutu minal mutakallimi wa sami alaiha ta'rif musnad wa dhamma kalimatin la ukhra ala wajhin yufid ka dhamma al fi'li la fa'li ta'rif murakkab wa ma turkiba min kalimataini fa'sara wada' ya kariya nang urutane ya apa ha kalam janahiyin ya iya sampean wis maju aku biyen pertama ada ta'rif kan saya dulu pertama kali ada ta'rif di sini dulu pas zamanku cilik pertama kali ya sing kedua si wis wong liya pertama kali pas zamanku pertama ana takrif mbiyen kan ora dari niate pancen supaya anak-anak hafal takrifan jane mungku jane kudu muhafadzah kitab at-takrif ndak beliau memang menuliskan di belakang ring imrit itu beliau idenya biar dihafalkan terus di bocah capono gawe inisiatif dinggo apalan nang panggung ngono mbiyen wong pertama nyeng ya aku ngerti lah ya pertama mulane biyen yo ngapal saiki paling kelalen urutane nek sampean tes ngono takrif apa insyaallah apa ya yo ngono tes sen ra percaya ya nek ora apal yo ngomongne wallah alam bisawab tapi insyaallah masih apal semuanya masih apal ya urutane tok sing paling kelalen ya miki ujarku kena ngertine syaratte kalam lafal murakkab mufid wa dhamm musnad nang tengah kok nang kono. Nah iya nang ngono takrif musnad nang tengah. Terus wadoe ora nang kono kan? mundur nang mburi lah iya. Ya. Wong beliau ngumpulkan sedikit demi sedikit waktu itu, ya. Tujuane ngono. Mulane nek sampean kepen tambahi sisan, pamane takrif pamane sing sampean ngerti, ya. Idofa kan rumono nang kono sertakan upamane, ya men kon apal tok jane tujuane men padha apal. Ya tujuane men padha apal. Wes. Kembali lagi terus rahim mantur akeh welase bihim kelawan mukminin ya jadi nyata ya Gusti Allah terus menurunkan firman-Nya yaitu yang menurunkan Al-Qur'an adalah zat yang mengetahui hal yang gaib baik di langit maupun di bumi yaitu Allah zat yang maha pengampun lagi maha penyayang. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا ucapannya kebangetan. Masalah esmosi sah. Wakalulan udah jeplak. Nek wong Jawa Barat ngerti lah. Tahu jeplak apa? Ngomong. Ngerti deh. Ngomong asal ngomong. Ya. Sapa alladzina kafaru ngucapin ini titik loro. Mali hadzal rasul. Mau tawi apa? Iku li hadzal rasuli kadwe ikila utusan. Tulisannya memang ngono, ma li hadzal rasul. Memang dipisah modele. Lame karo hadza biasa kan disambung ya. Ora nek li hadzal rasul nek kalau tulisan biasa kan ya disambung. Ini memang kayak gitu tulisannya. Ya. Teksnya kayak gitu memang.
bukan salah cetak. Ya ngono dalam Al-Qur'an ngono kabeh. Ya. Mau teh apa iku lihadzar rasuli kadu ikilah utusan. Yakulu. Ya nek wong kafir nang ngomongnya mangan angel kabeh kena nek kita lagi sing ngomongke angel kabeh menceritakan yakulu daharlah men tetep sopan lah. Sapa hadzar rasul at-ta'ama ing daharan. Wayamsyi lan lumaku sapa hadzar rasul fil aswaqi dalam pira-pira pasar. Piye ana-ana utusan kok jadi mangan mlaku-mlaku nang pasar sekarang pedak banyak ya. Ana-ana utusan apa mangan. Mestine ya bentuk mulutnya juga dienggak-enggokna lho ngerti dak mok tokoh-tokoh nek sing antagonis atau wong sing lagi ngrasani wong ora kraseneng nang kon sinetron niku mbok lah ya. Kan ngono ya. Artinya memang mimik bibir itu sangat mimik wajah kok. Itu sangat berpengaruh ya. Mosok sampean nek pamane senyum ngene. Apa artinya cara sampean? Keblet ngising kepriwe? Apa? Jajar mimik kalau senyumnya kayak gitu. Apa? Padahal lo suka-suka saya dong, kan ngono bisa-bisa wae ya. Tapi kalau ya, itu karena mungkin ya ada cerita lucu atau memang bahagia yang mandan berlebih mungkin ya, mungkin. Mestine logikane ngono. Hah? Utusan kok mangan alalalalala. Mlaku-mlaku nang pasar barang ala ya Allah Gusti. Kono ya ora ono ya Allah barang ya. Lah iya. Mbok yo laula unzila. Cara ikune usul-usul kepriwe karepe dhewek pancen omongan sekarang pitek. Laula unzila mbok yo. Padha karo hala unzila mbok yo den turunake. Ilaihi maring hadzar rasul sapa malakun malaikat. Mbok ya dhewe ajudan napa kepriwe ana. Ya, yo ajudan dhewe apa? Nek cara iku pas pampres ngono kaya nek presiden ana pas pampres ya. Pasukan pengamanan presiden apa utusan-utusan wis mangan nang pasar ada ya ya Allah Gusti fayakuna mongko ana sapa malak iku emahu ing dalam syaratan hadzar rasul iku nadziran sing aweh peringatan atau sing meden-medeni ya ibarat kaya nek sampean ngerti nek presiden lewat pas pampres mbok nang pinggire kadang-kadang macam ngasih orang orang si merek pokoknya betul-betul aman. Bukya karpe ngunu karpe, ya keinginan mereka bukya nak jenengi utusan patut-patutnya orang bodyguardnya barang ngunu. Bodyguard rupanya malah ikat kepengine itu skarpe dewek jenis. Ah asal ngomong, ya yusadiquhu kang benerake sapa malak hu ing hadzar rasul. Nek ora ya ora ngono ya upamane patut-patute nabi ra usah ndadek kangelen nek ming arep trimane nggo nafkahi keluarga ngono. Karep tek panjang. Ayul ko atau den uncalake atau den tibake ilahi maring hadzar rasul apa kanzun gudang. Minas sama isanging langit yunfiquhu kang nginfakake atau belanjaake sapa hadzar rasul ing kanzun. Mbok ya tibani duit se apa gudang ngono sing mestine ya mestine apa segari saiki delivery order apa ya cocok barang ya delivery order nek makanan biasanya istilah ya delivery order terus COD apa butuh apa serasa repot terus no nabi datang melaku mong pasar dodol mau kan nabi dodol biyen ya itu dicemooh. Mereka enggak menyadari biar mereka tahu bahwa nabi itu juga manusia ngono lho. Karena kalau manusia dikasih utusan yang berupa malaikat, ora nyambung ngono. Malaikat radar kowe mangan totok. Lah iya, utusane ora mangan radar kowe mangane totok, ya. Totok. Ora padha berarti, ya. Utusane kudune malaikat ujare wong kafir. Ya iya.
Lagi hati apa bodi ganti malaikat apa kepriwe atau ya apa tiba nih apa turun ke apa duit sing akeh ngono duit sing akeh ya sing bisa nggo belanja nggo ngono kebutuhan wala yahtajulan ora butuh sapa hadzar rasul ilal masyi maring mlaku fil aswaqi dalam pira-pira pasar ya. Lah nek Kanjeng Nabi atau utusan kok rupa malaikat kita yang enggak bisa nyontoh kayak gitu. Wong utusan kan karepe men kon dicontoh. Lah nek utusan kok malaikat sampean bingung. Ya ngono Zidan. Lah nyong bojone kapan malaikat ora mbuju? Lah iya. Lah malaikat dahar be ora lah kowe kapan? Ya. Karena kita berbeda. Kalau malaikat enggak dahar, ya kita enggak makan, enggak mungkin. Ngonoan wis ora mungkin. Wes kira-kira jajal, siapa mau kemana jajal, orang usah madang seminggu baik. Kira-kira mereka di Israel cepet ora kulit rawuh. Ya orang ngerti sih, tapi nganggo logika manungsa itu harus ada asupan, bahasanya asupan, ya. Ana sing dilebokke nang weteng, nggo nahan roh, nggo nahan roh. Mulai bahasanya nawan fikih kayak, nek ana wong upamane kudu mangan daging sing haram dengan apa dengan tujuan untuk menjaga biar roh tidak lepas kan bahasanya roh tidak lepas padahal sing anane lepas roh atau tidak kan tergantung Allah mbok lah iya tapi nganggo logika kan ngono pancen ya maka diperbolehkan bukan dihalalkan diperbolehkan sekali lagi bukan dihalalkan istilahnya kok terus berarti halal ya bukan diperbolehkan maka dari itu ketika sudah kira-kira roh tidak lepas harus berhenti enggak? Iwak babi enak jebule. Wah, engko disit. Burung rampung nggih. Burung enggak boleh. Harus berhenti. Karena tadi tujuannya cuma untuk menjaga biar ruh tidak lepas dari jasad. Ya. Pokoknya sekarang beda wek banyakin. Wong kafir ya. Li talabil ma'asyi krana golet ma'isyah, penguripan. Ya, krana golet penguripan. Lapa ana utusan-utusan datang mengpasar golet pengupa jiwa nggo apa? Itu apa itu? Ujare wong kafir. Karepe pang. Usul tapi sing terus dadi nabi ku kaya-kaya dudu menungso akhir. Lah ya ngono jajan, ya. Autakuna mbok. Oh ya ayul qa mading ya. Ayul qa atakunu atawa ana. Iku lahu kati hadzar rasul apa jannatun kebonan bustanun tegese kebonan. Mbok ya nek ora ya duwe kebonan, perkebunan, pekarangan sing hasilnya bisa untuk makan ra usah dadak repot-repot mau pasar dodol ujare. Ketone kurang mulya mbok. Ujare. Yakulu ya. Kang dahar sapa hadzar rasul minha saking jannah dari hasil perkebunannya bisa untuk hidup gampangane amin simariha tegese saking buahe jannah fayaktafi mongko ngalap cukup ya sapa hadzar rasul biha kelawan jannah ya jare ya kalau ndak lah rasul itu dikasih perkebunan ya biar nanti mengeluarkan buah, nah buahnya bisa untuk konsumsi, ya mesti harus rawasan datang mengpasar barang, cukuplah dengan itu. Aduh, wong kafir. Wa fi qiraatin lan iku kesebut dalam siji wacan, nakulu utawi dawu nakulu ora yakulu tapi nakulu, manggunun, nakulu manane mangan sapa kita, artine. Wong-wong kafir ujare men melu mangan bersama hasilnya bisa dimakan bersama-sama karena apa seorang utusan kudune loman bisa mencukupi kehidupan dari semua umatnya ujare ngono karepe ngono iku kalau dibuat bacaan nak kulu binuni kelawan nun enahnu tegese rujuke mau nak kulu mangan sapa kita maksude enahnu tegese kita. Kalau seperti itu fayakunu mongko ana iku lahu kadhiyar rasul apa maziyatun keistimewaan lah atau kedudukan bisa ya rahmatillah
alaina ing atase kita biha kelawan jannah atau apa mau bustan sama jannah ya karena mu'annah. Jadi biar apa? Biar ya kelihatan bagaimana ngono lho. Wah, kabeh-kabeh dicukupi nang utusan. Eh, jas temenan iki utusan iki patut iki. Ujare ngono. Ya. Wa qala lan ucap sapa zalimuna wong sing padha zalim kabeh jane zalimun maksude sapa? Ail kafiruna tegese pira-pira wong kafir. Ngucap lil mukminina maring wong-wong mukmin. Ngucape ngene. In tatabiyuna ora anut sira kabeh. In bi makna nafi. Ma tatabiyuna cirine gampang. In bi makna nafi setelahnya ada illah. Titani bae. Ya. Heeh. Ora anut sira kabeh illa rajulan kejaba ing wong lanang mashuron kang disihir makhdu'an tegese dibujuk maghruban tegese dikalahake ala aklihi ing atase akale sapa miki rajul ya. Jadi mereka anggap panjeneng Nabi iku keblinger ngono. Kowe iku manut wong keblinger. Wong keblinger iku wong sing nek wong-wong saiki sing padha ngaku Nabi sing genah keblinger wong Kanjeng Nabi sing ngono ke. Jadi enggak usah kaget kalau ada upamane kiai temenan kok upamane diolok-olok kok usah kaget. Ya. Luar biasa. Sabare Kanjeng Nabi. Lah iku sing ditiru nang kita kudune kesabarane. Ya. Qala ta'ala unzur wa ba'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.